mulia. Halus. Alus namane komplit diajeng Chandra. Remenan dahar napa hobi? Hobi J. menyanyi. Aduh. Senengane sing-song. Sing-song aduh. Pemandu karaoke. Sampai kaya cah TK menyanyi. Menyanyi. Senengane menyanyi. Aduh. Masa arani pemandu karaoke berarti mau arani LC no. Ora, dudu kuwi. Mas Teh lak senengane nyanyi iki sing lanang teko ya dinyanyekne. Iya. Ora duwe dhuwit ya dinyanyekne. Akhire gendeng le. Wis ora iso iki bedhot iki. Oh, Bocor. mergo- Ora cocok ya, Wi? Mboten cocok. Kok apa-apa gak? Nomor kalih menika darat remenan apa, Bu? C. Wis genah lah. Kompliti. Kula senengane sego pecel cak pecel. Sego pecel pedes apa mboten? Sumer-sumer. Wah, iki Piye? Sumer-sumer kuwi ora rada tok pedes. senengane sego pecel sumer. Iya. Mesti sing lanang kalah karo sing wedok iki wis. Lah kok iso lho? Contoh iki koyo Apa iya? Napa nggih, Bu? wong kowe rasa tekoki. Wis teko aku wis cukup. Wong lak koyo ngene iki. Wong wedok kok senengane pecel sumer. Kuwi mesti ngono kuwi. Sing antara dua pilihan. Sing lanang mesti kalah karo sing wedok lah disentak. Ayo nanti. Enggak obuke boleh. Sok-sok. Ngono kuwi. Aku karo cak percil iki padha. Wis duwe paguyuban jenenge Isti. Napa nih? Ikatan suami takut istri. Lah, iya. Bener. Padha karo aku. Garwane Pak Yoyo to? Mboten bocor niki mboten bocor. Ya kudu kok lem. Omongno bocor to? Bocor apa lah bocor aja janeh aku kok. Selanjutnya. Selanjutnya pokoknya sedanten pokoknya. Nggih. Namanya siapa, Bu? Selanjutnya, Oke. monggo Mbak. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iki lho. Religius. Yo ngene iki lho, dekengan pusat iki koyo ngene. Religius. Iya. Agamane kecekel imane mesti kandel. Dekengan pusat iki koyo ngene iki. Dijawab dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Iya. Selamat malam juga. Ketoto lho Pak. Namanya siapa? Iya, nama saya bukan ibu tapi Nona. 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 Enggak pakai itu, Nona. Nona Kunir. Bibirnya Nona. Nona. Iya, bagus. Nona Kunir. Iya. Nona kuwi wong wedok sing isih enom urung dibojo. Lah, Nona Iya. namanya Nona siapa? Saya Nyonya Cuci Retnowati. Suci Retnowati. Kok ora cetha to, Pak? Ora apa-apa wis to diteruske cah stres. Saya karena menjelang malam seperti ini. Nyonya ya? Iya. Iya. Hobinya apa Nyonya? Saya hobinya tuh renang. Oh, Oh. Renang. gaya Iya. apa? Gaya apa? Saya suka gaya yang mekangkang itu loh. Gaya kata. Gaya kata. Iya, terus yang apa itu gini-gini itu loh. Ya, gaya gini Iya, dah. sama melumah-melumah itu. Ya, Terus melumah. kakinya jegal-jegal. Ya, wis to, wis ora sambut teko ile wis gendeng tenan lagi. Sebelah. Ora masuk ya? Mboten masuk. Lah niki lho, niki dulur kula lah niki. Ah, Madiun nuwun, sing Mbak. jaga ya iki. Nggih. Nuwun, Suwun, Mbak. Mbak. Ah, ya ngono Nuwun, ditoto Mbak. sing tenanan. Genah digenane. Dumi sing Piro rata nggih, Mbak. Didum sing tenanan. Nggih. Ya iki. Iki kanjenge lho iki. Nggih, leres Kanjeng Sunan Kalimantan. Kok Kalimantan. Nggih. Kok pinara? Monggo pinara riyen. Sik kersane di anu, Oke. ditoto riyen. Rata, Sebab Pak. remen kalian seniman menika. Dereng Kong. Sing ngajeng nggih dereng ketinggalan. Open. Dadi benteng. Dereng niku sing ngajeng nggih. Nggih. Leres wis ya iki padha blangkonane karo kowe. Mbak, ya alah wis ora. Nggih. Nggih. Ayo. Nggih, Mbak. Nggih. Nuwun, Mbak. Koyo nyambung. Iya. Iki jane konsepe piye lho? Ya to Kang, kok koyo ngene. Notron koyo ngene. Tapi mboten napa-napa. Kula tak ngambil duwe sing mriko. Lah nika pun boten usah Sing pojok. ora usah ditekoki. Lah nyapa? Wis Lah apa? ora duwe hobi.